Gusti adawuh yen kita sami kinen kadya lilin kang amadani supaya saben wong padha ingati wah aluhurake yang suci. Saka suwarga Gusti mirsani ngendi lilin kang kunter lan kang mati Gusti yo mirsa apa kita iki urip kadya lilin kang madani. Ing jagat kene ketengurahan kebak ing dosa miwah kasusahan mula payu padha nyinarke cahya Injil peparinge Gusti kita. Ngaturaken salam tentrem rahayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Setu 6 Juni 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Sumangga sarengan wekdal peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita sami sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi bekta manah kepaing raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kekitungan kanthi judul Sumunar. Sumunar ing ngarsa
sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos sing kitab suci wekdal menika injih saking Injil Matius 9 ayat 17 dumugi 3:1. Nalika Gusti Yesus nglajengake tindake saka ing kono ana wong wuta loro padha nututi lan nguwuh-uwuh unjuke, "Duh tedhakipun Sang Prabu Daud, kawula mugi paduka welasi." Bareng Gusti Yesus wis mlebet ing dalem, wong wuta mau padha ngadhep ing ngarsane tumuli padha dipangandikani dening Gusti Yesus, "Apa kowe padha ngandel yen aku bisa nindakake mangkono?" Atur wangsulane, "Injih Gusti, kawula sami pitados." Banjur padha ditumuki mripate sarta dipangandikani, "Padha katekano kaya kang dadi pangandelmu." Mripate banjur kaelekake. Banjur padha diwanti-wanti, "Pomo aja nganti bab iki kawruhan ing wong." Iwa semono, saundure tumuli padha nyuwurake panjenengane ana ing sauratane tanah kono kabeh. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestoaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika kelakono kaya sing dadi pengandelmu. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten lare alit nangis kejer amargi barang dolananipun boten wonten. Sampun warawiri matosi nanging tetep boten kepanggih. Sareng ingkang bapakipun rawuh lare alit menika nyuwun supados bapakipun ingkang madosi. Awit lare menika pitados bapakipun mesti saged nemokaken mawi caranipun. Estu sasampunipun barang menika ketemu, lare alit menika seneng banget. Lare menika pitados bapakipun saged lan mesti wonten cara kangge nemokaken. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, waosan wekdal menika nyariosaken Gusti Yesus ingkang nyarasaken tiyang sakit wuta dangu. Tiyang wuta menika sampun nenggo rawuhipun Gusti Yesus lan badhe nyuwun saras. Kekalipun ngantos ngluruk dhateng papan kagem Gusti Yesus lenggah. Tiyang wuta menika nyuwun kanthi swara-swara ingkang boten saged dipun leremaken. Tiyang wuta menika ngandel bilih Gusti kuwasa maringi saras. Sinaosa nyara kamanungsan menika perkawis ingkang mokal. Awit menika sakit wuta dangu lan ugi sampun dados garising urip kekalihipun ingkang kedah dipun tampi. Nanging tiyang wuta menika saestu ngandel lan pitados boten wonten perkawis ingkang mokal menawi Gusti Yesus sampun karsa lan dawuh. Gusti Yesus dangu, "Apa kowe percaya yen aku bisa marasake kowe?" Wangsulan tiyang wuta menika, "Injih kula pitados." Kangge pitados kados dene tiyang wuta menika estunipun boten gampil. Nanging tiyang wuta menika purun nglampahi. Wiwit saking mireng badhe wontenipun Gusti Yesus rawuh ngantos nenggo. Gusti Yesus nenggo wonten ing sakjawining griya. Tiyang wuta menika tetep sabar, setya lan pitados. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kathah cara kangge Gusti Yesus paring berkah. Benten tiyang ingkang sowan ugi benten caranipun. Benten tiyang benten rejeki, boten saged sami, lan saben tiyang boten pareng iren. Gusti adil lan kuwasa sarta langkung pirsa menapa ingkang kita betahaken sanes ingkang kita pengini. Lan kangge maringi menika kathah cara lan wekdalipun. Wekdalipun Gusti kelayan kita mboten sami. Ingkang kadang kita mboten sabar lan remenipun menika tansah meksa Gusti. Monggo kadang wekdal menika kedah dipun ulur rumiyin kangge didik kita sami supados anggenipun derek Gusti boten margi sampun nampi ingkang remenaken. Dene ingkang sisa lan rekaos boten purun nampi.
Sumangga dados tiyang Kristen ingkang saya sabar setya kanthi pengandel bilih kita gadah Gusti ingkang kuwasa ing atasipun sedaya masalah. Sampun ngantos dados Kristen lan sampun yuswa sepuh, malah tasih remen semplah, ngresah, nglukro lan ngresula margi kahanan ingkang boten kepenak. Kadang ngepasi sisah kita nyelak lan ngepasi penak malah sami nebih. Kita gesang boten ada dasar pengandel. Amargi tiyang ingkang gesangipun boten ada dasar pangandel menika badhe nebih saking Gusti. Nanging kita menika tiyang Kristen ingkang gesang ada dasar pengandel. Ageng pengandelan pitatosipun. Lan tiyang Kristen ingkang mekaten, tiyang Kristen ingkang saged sabar lan setya. Sabar lan setya dados Kristen ingkang sae lan mursid. Nglampahi timbalaning gesang menika. Badhe gesang menika pinanggih penak utawi mboten kepenak, kirang luwih, sakit lan dangan. Sedaya dipun lampahi kanthi pitados Gusti Yesus ingkang kuwasa mitulungi lan maringi. Amin. Sesarengan kita ngunjukaken pandonga Duh Allah Rama kawula ingkang maha suci lan maha mirah. Sesembahan saha pepunden kawula gesang. Paduka ingkang ngrimati lan ngreksa gesang kawula. Wingi ingkang sampun kelampah saha samangke estu mboten wonten ingkang kirang. Sedaya saged pinanggih berkah mituhu klayan karsa paduka. Raos syukur lan panuwun tansah kawula unjukaken. Injawe trumentahing berkah saestu ngiyataken saha mulyakaken gesang kawula. Mugi kawula saya mantep ing pengandel lan sabar setya nrimah sedaya kahanan tuwin sak peparing paduka. Boten wonten ingkang mokal menawi Gusti sampun campur asta. Kawula para sepuh tansah nyuwun paringana kiyat lan saras. Sagedna kawula saya wicaksana lan estu dados tulodo iman ingkang nyata kangge sedaya tiyang mligi putra wayah. Dadosna kawula talanging berkah mawa-mawa ingkang dados saged kawula saha darbe kawula. Gesang kawula saestu pinanggih dados berkah. Dinten menika ingkang sakit paringana saras, ingkang sedih enggal kiyat lan ingkang kamomotan saged manggih margi luar Gusti kepareng ngajabahi. Mekaten ingkang dados ru lan pasambat kawula sedaya. Gusti Yesus karsa maringi menapa ingkang kawula petahaken ing dinten menika. Dosa tuwin panerak kawula, estu kawula ketuni. Kawula nyuwun Gusti karsa paring pangapunten. Wonten ing asma Paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus, kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayahe jejibaan ing dinten menika.